Rai penake nyapo ya? Anak buahku loro ngono yang ndi ya? Bisa rene. Saiki jam 09.00 urung rene-rene. Bisa jam 09.00 rene. Apa tak parani yo? Tapi lek ngono ra disuguhi panganan. Tak paranane gak apa-apa ra disuguhi panganan. Oh iya, juga pedasnya lah. Ngangkat. Sampai. Turun. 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 Gak usah anak buah. Anu adewe omongan ning ngarepane. Sisik tak lawang. Napa bos larane aku? Aku iki arep ngekei tugas ning kowe. Karo cerita. Ceritane meneh ndi? Cerita paling nang omah paling. Ya wis ae dipareni omah cerita. Oh, bangane tugasnya tak omongi. Ayo. Apa Pak Bos karo dapat ini? Iki arep ngekei tugas kowe karo dapat. Pak Bos, jarene tugasnya arep omongi. Iki lho arep tak omongi, kowe karo ceritai. Tapi pekerjaane iki rada angel sithik iki gelem ora rek? Gelem. Tugasnya iki nganu nyelem buah naga. Bos iki anu apa jenenge luwe. Mergo wira tau mangan buah naga. Tapi nyolong buah nagane sapa, Bos? Nyolong ning tangga kowe lho, ditirone ning kono abang ta. Ya ayo budal. Ayo. Tapi tanteni aku yo ngegono ya. Ya. Lho rek, kowe golek iki piye carane aku tak balik dhisik engko nggon rono ya. Wes aku tak balik dhisik ya. Wes, omahmu kono no. Omah kono. Wah, beduk-beduk kowe yang dibrobah naga iki, masuk iki. Wes, kok dibrone dikik.
Brune ning ndi kok gak enak? Cocok, buku hilang iki. Duh, piye iki? Alah, nggae duwe wis. Wes siap iki digibro iki. Wes siap iki. Garek gibro sing kiri kono. Wes garek gibro sing iki. Woi, sopo ki? Papa kabur, Pak. Ayo mlayu. Woi, woi. Pak kabur, Pak. Woi, mlayu. Woi, woi, woi. Woi. Arek loro aja. Aku lupa. Bos naga sak jam teko-teko ini. Jelas tak parane.